Sayyidina Muhammadin adada ma fi ilmillahi daimatan bi lampunya dinyalakan dulu, ben ketok padang, jari ini semburi mau peteng. Yeah. Yang membawa HP, flashnya dinyalakan. No, PSHT luar biasa, Sheikh Hermania luar biasa. Ayo kok mek siji loro telu, teko kene ra ketok blas iki piye to? Lah, eh sing buri. Nah, engko nek sing gelem ngakakno HP-ne, ngakakno flash HP, kula dongaaken. Tutup omah engko iso tuku HP sing luweh apik. Nek sing gak gelem nggawa HP, gak gelem ngakakno, kula dongaken HP-ne ceblok. Ayo. Nek kok siji loro telu papat. Yuk yang lain. Ayo. Lah, ngene iki kok gambari sok tutuk bibse, nggih. Nggih, Allahumma shalli ala Muhammad. Sluku patok. Oh,
duit akeh. Sekali lagi, Allahumma cukupono luperono keluarga sehat kabeh. Beras akeh, duit kanggo ngaji, lunga kaji, barokah Kanjeng Nabi. Muga sing jomblo ndang rapi entuk anake Pak Yai. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin adada ma fi ilmillahi salatan daimatan bidawari mulkillahi salatan daimatan. Oh,
فاهدأ يا قلب ورفقا رب العالمين.
sing buater. Ya Rasulullah, ya Rasulullah. Salam.
lanjut. Lanjut nggih. Tasik semangat. Nggih.